Semuanya boleh goyang lagi, boleh bernyanyi bareng bersama Krisna Budaya. Masuk yo. Ngerti apa? Tresnoku nomor siji. Usahaku wis ra kurang kematiku wis pokokan pas aku tolan jebol ketemu kowe ninggah konangan ngapa Gedaan. Aku ra masalah yen kon kerep juang dhewe sing penting kowe ya yo tapi ngopo wawasanmu ning aku kowe luwe milih kowe ninggal aku ninggal tatu Demek pupu, demek susu, susune dul gondal gandul gondal. Percuma tak gondeli wong sing ora duwe ati, aku ra mbok hargai utek. Jernih harapan nyatane batasan nganti buang kaya rongsokan, sirahku saya jujur duwe pangsangan pijak ning pikiran wis blundung nyutane kudu mandeg laku karo dhek tak kongkon. Saiki wis sepele sak mawon karmane. Pas aku dolan jebol ketemu kowe ning dalan, kuwi konangan gendaan. Jalukmu piye tak urutane tak usahane. Aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia ayo nanging apa aduh ulasanmu ning aku Ada.
Taman Asmara digarap lopo. Taman Asmara ya Bapak ya.
lho. Ngapurane pacarku sing menang tetep selalu. Wah, iki apa weh? Go. Goyang lagi.